Manggolo Yusakriwun Boseto Kinen Hamapak Rawono Santa ada dasar wujud ting patmoro atot kesin kaya tatit dengan matur hati saksuk Manggolo Yusakriwun Boseto Kinen Hamapak Rawono Sanmarendra Putra buka. Oke, tutup 1, 2, 3. Oke, 1, 2, 3. ada dasar wujud ting patmoro atot kesin kaya tatit dengan mapak hamapak sak putra pinanganten kita sesautan ambil sanit putra Manggolo Yudha ing kono sigel kairit putra pinanganten tuwuh jebatan sasana tulus Budya teget butilan boyo terus kasebat hati kang hinayuh amrih kang kaesti saking tengah warono
saking tangan warono sinawang katono biar pangan gonde kaabet santro sakem bagi lan papat wong dene godhong asrat kok ing gorombe andong rewang puspa driya waringi jati laksana wis dumugi wahyaing mangsa kala dumae kodrat sang wasi Gusti kang akarya jagat ing gune sekar bondo ditukar tangan kanan ngasih geser kiri kanan satu kamu wujuding sini kembar bayang pratondo sang serat sautang kembar lahir batin cipto rasa bangun kasut bapak mantennya aja mantennya berapa paripurno sing tulisan tenangan dan kakung kuih putri ada daket lampahnya setedak apa ketinggal di tubuh panggul campur netro hamba bardoyo pangaribowo iku lukuk melawe astoniro yo hambalang wujuding antal gondang kasih yo gondang tutur lajeng pengantin jawat asto resak pinanganten maju lagi jabat tangan dicium assalamualaikum garwanipun kakakku waalaikum salam kakak aku sing prapoyo yai mugi kakang sanget dinaik manah kula paripurna ing gune sak benangan dan kakung lajeng daya maju lagi masih ing kula tiga dia tumapak ing padha tiga dia tumapak ing padha kaidah wujud wonangan tiga babar pecah sak nalika kusumane ayu anjing kuwanen bae kakang bukan kang ditampil api di ono suku sam pareka rokok karo senebat kembang mawar kembang melati salasan kembang kasih tumor pendul kami desanya ngedaling latih yang kumangsa ubarik yo tubuh terus lokang sejati nasiti ngati-hati ingkang putri paripurna tangan putri kiri kaduduk astana ingkang garwa yo punika kawin astana wujuding junjung derajat kawis para ingkang kakung dibentek sampun ing putri Gyawidrona ingkang raka garwa kadya cacah 7 idelan pitune nangka balang pita mugia ing galo ikut piturut mundine ider ikut dikemawon sangsra modanggu tambakut sariwis mugia tansah pinaringan eling lan waspada eling marang Gusti kang maha kawasa eling marang Kanjeng Rasul yo ing kono eling marang Tuhan senyum kanthi anyedhik sawirane ingkang raka garwa ingkang ingkang putri Gyawidrona ingkang kakung ya punika kang winastana wujuding upatara tebih sarika esem sinungging jajar di kiri mas katon paripurna ing kula sangselma jelaten kok kawujuan dene Kanjeng Rama tekan minggu kawujuan tenan iki narya pangajap mugi kanthi nambaran wening rasa wening cipta anggono sangsenan aja bebrayan tansah tilengku hayep darasan hakayo ibu maju kanthi rasa welas lan asih dikasih minum Rama ibu amarga wujuding wujud antir tawene dumateng ingkang putra katon paripurna
ing kono biar papak ingkang Rama amraning Krisna pindhahe kang putra Kujumadyaning sasana Adya mangun karsa tuturi handayani ingkang ingkang bapa ingkang paling kepotulung ngarsa ingkang Rama ing madya ingkang putra ingkang dadi ambangun bali ingkang tanah sayang kuyutinda ingkang putra ingkang badhe rubet ing madyaning alam bebrayan ambyur oh anak bukti kepasane takal itu loh tak usungnya tengah-tengah rono wongi anak pantu ganti anak diri ganti jadi kepoda-poda semua ganti seluruh Allah barakallah laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum wa bain khairin selamat dulu kira aku ayu teguh selamat dulu engkau kata paling moro dicara tangan jero dia sing bating bocor sing batompo koyo buka koyo arano pacar iki wong kenante wong kakang mas iki minangka tompo koyo kuwi yayi tak pasrah marang sliramu wong ayu iki kakang aturaken ing panumur kakang sing ati-ati yo yayi aku menika dono koyo iki wong ayu kakang dan itu rosakan kami primbet kakak dan itu romantikan informatikan hati kakak mulu sama yang berhenti pun kita suara kancil bermokan ini yuk kakak kita nanti depan ketul bapak ibu itu yuk kakak kancil nanti mungkin terus banget kancil romokan itu yuk tanda panas itu bantu yuk kira aku ayu tak panas bantu yuk kakak bisa sampun kakak monggo maning cilik kula masak punika kakak kene cedak to kene wong ayu dan injih panempi rasane masane garwanipun kakang sing ayu iki monggo kakak madyaning sasana rengga yo bali mercukundha ing kono resan pinanganten giya andhut katresnan alang manawa wong lanang duwe tanggung jawab marang garwa pareng boga lan astra sandak papak kana jengkang putri anggen bulang ingkang kagem pratandani wajibing wanita bekti marang kakunge yo bekti rasa yo bekti dana kantoring kula SMC Dunding manis pahit madu ning sang tangan anggo nelangen asmane madyaning sasana rengga katon bungah katon guyub katon rukun anggo nyesang penanganten yo Gunung Senawang katon gawe seseme kang hampir sak Mas, ambil satu gelas. Lajengipun wujud-wujuding tirta wening. Tirta wis aku pralapita ugi kanthi nambaran weninging rasa. Weninging cipta. Manteping kalbu anggenipun bebrayan pisang penganten. Tasan ayo. Diangkat gelasnya. Ampun, nanti nambah lagi, nanti nambah. Diangkat gelasnya. Kan disampun paripurna wadisara bulan kebul bujana ya to. Jawab asta ibu ke bapak, ibu ke bapak. Assalamualaikum kakak Suwandra kakak. Dan ibu kok ingkang sowan Mbak Yu. Kuwi jeng sowanku ya iki kemadyan paling maju kondo ya iki. Kinet paring donga pangestu marang putra kita ya iki. Desane
madyaning sasana rengga risang pinanganten iku nang pusaka sinebat Duwung Puspita dia ang lepas kocan delo kang kinagem aku bersimpu anjengku Kanjeng Guru Kanjeng Guru kang kula tresnani Aduh tambah pangestu paduka yo kira aku wong ayu yo wis ditiwanti nganggo kula sing ati-ati yo kira aku melanti marang garwamu yo oke kula sebanten Kanjeng Rama yo tambah pangestu paduka yo cacagus sing ati-ati yo nggih anggo nutur marang garwamu yo cacagus Kamera, sisi kiri, kamera oke, ganti sisi kiri. Ampun, mantan putra geser ke ibu, mantan putri ke bapak. Isir cilik biya jeneng ramu ndak gendong alur ngidul yo nggih sakit temeko jati kramamu sing ati-ati yo nggih rangkup lanti marang garwamu yo nggih iki Kanjeng Rama ugi kula sebanten Kanjeng Ibu sing ati-ati yo rangkup nutur marang garwamu yo nggih Sayang, sisi kanan, sisi kiri. Sisi kanan, sisi kiri, ditahan. Kamera syuting, ganti sisi kiri. Sampun. Berdiri mantan putra putri. ing kono kantor sinela gumates rentes tumates saking celo-celone netra cinodra ya kado mugi ora kakek moce Kanjeng Ibu yo kira anakku wong bagus sing ati-ati yo aku dadi kepala keluarga yo oke kalau semanten Kanjeng Rama nyambangi pangestu ya anakku wong ayu sing ati-ati yo aku ngladeni barang garwamu yo Pipi kanan, Kanjeng Rama pipi kiri sambil didoakan. Sampun. Blak matur mawon. Pun gilir, manten kakung ke bapak. Romo anak lanang uga simpuh ana maksamu ya po kula maturaken pangabot ranyo tambahi pangestu Romo iya anakku nggih wong bagus tak pangestu yo mugi kula semangat Kanan pipi kiri. kantor sumret beteng marutama yo ambabar Kaki kanan masuk. dadi lumampah mati Pelan-pelan. Sambil dipegang tangannya 2, 3, kaki kiri masuk. wong ayu lan Saling pegang pinggang mas. Mbak, pegang Ampun pinggangnya. jeung sira nontroke pangabekti marang rong duwis tak tampan yo ger. Ora lewat kanestu delok ibu tampan ngono yo wong ayu kok. Ditahan dulu kamera syuting. Wong ayu ger. Ditahan Mulai dulu. kira mau ibu marang sira sak loro. Karepe nanggone beberapa Oke, siap depan senyum 1, 2. Sekali lagi. Satu, dua, tahan. Senyum. Ya. Ganggu. Lagi. Mas ke manten Mas Hop, hop. Bu, Itu dulu. dikasih musik yang rancak joget semua. Yo. Sebentar untuk ibu Tarik, tarik. Tarik, tarik. Oh, seneng aku itu. Bukan. asik asik
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Kepada matur debatang saya ing para sepuh sesepuh darasat ajeng sampun nepteng pawas nepteng pandudu debatang hadrotul kiram para alim para ulama para ustaz darasat sana ingkang satuhu kawula taati debatang pangemban bateng projo ingkang pantos sedatar soko beberipun debatang kata-kata kula carka madya para tamu putri ingkang satuhu bagya mulya ingkang sepeda monggo tansah gerakan tapangku amuji syukur wonten ngarsa dalem bisa ingkang matur kandawasan tahmid pisan alhamdulillahi rabbil alamin. Kabeh kalipun doa salam dan selawat menunjukkan tentang kacurahan kepada Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang satu kita wantu-wantu sahabatipun fitini wa dunia wal akhirah kandawasan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Madugi debatan sajane pertama kang putri wonten suku kawuh suku pinarak wonten papan palenggang asal semadya kanthi suka renaning penggalih. Puniki maradoko kebarenipun Bapak Suwarti terasan Ibu Wasinem kula ingkang kapitan sinaraya buka yang sebut juari pondok mokaning wicara minangka jendering pambiyawara bakti perang ingkang uruting adicara parekanthi kalenggahan ingkang punika. Kinarya purwakaning adicara sapangki nunjuk Pawandara sabdo pasraing pinangan dan kakung saking keluargaku Bapak Bambang Priyo Anggodo rasan Ibu Siti Aisyah ingkang semangke badhe kasaro dengan karo Bapak Ustadz Jajuri wondene adicara kaping kalih nggih Pawandara sabdo panampi saking keluargaku Bapak Suwardi rasan Ibu Wasinem ingkang semangke badhe kasaro dening pemuda kula almukarram Bapak Ustadz Suwarto salebetipun renggo kalian doa duit panutup kinarya mungasing adicara samangke ramah mekaten para rawuh ingkang runting acara parekanthi kalenggahan kita menika biyo ngancik para kaning adicara pawandar sabda pasraing kenangan dan kakung saking keluarga Bapak Bambang Priyo Anggodo
karasan Ibu Siti Aisyah ingkang badhe kasariro dening karo Bapak Ustadz Jaduri. Saderengipun monggo ambil berkah barokah. Pamiyane kalenggan ingkang menika sami kita bingkak kanthi wawasan umur kitab sesarakan. Ila hadiniyah bi fadlillahil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hadirin bapak-bapak segenap undangan, para sepuh ini sepuh Tuin Bapak Suwardi beserta Ibu Wasinem ingkang kula hormati. Pertama dan yang paling utama monggo kula kalih panjenengan muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dening menapa kula kalih panjenengan dipun paringi sehat jasmani maupun rohani sehingga siang hari ini kita bersama berkumpul dalam rangka pembumanten antara Mbak Ama Damayanti Mbak Putri dan Mas Kiki nggih mboten mawon singkat mawon katenge tulis nggih. Mudah-mudahan Mbak Putri kalian Mas Kiki berkat doa kula kalih panjenengan dipun beri suatu keluarga yang barokah dan dihiasi oleh sakinah mawaddah warahmah. Boten kesupen sholawat serta salam sumangga kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nyukan wedal dumateng kula kalih panjenengan dari zaman kebodohan menuju dalam terang beneran yakni iman dan Islam. Hadirin bapak-bapak segenap undangan, buat Bapak Suwardi beserta Ibu Wasinem, matur sembah nuwun atas sambutannya yang begitu meriah. Kami dari Kendung tidak membawa apa-apa, tapi di sini mendapatkan apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu, buat Bapak Suwardi beserta Ibu Wasinem, kula menika wakil dari Bapak Bambang Priyo Anggodo, di mana kula diutus ken nyerahaken Mas Kiki nggih dumateng panjenengan Mas Bapak Suwardi maupun Ibu Wasinem. Atas nama keluarga Mas Bambang Priyo Anggodo kalian Ibu Iis nggih, kula menyerahkan sepenuhnya Mas Kiki kepada Bapak Suwardi Tuin Ibu Wasinem dengan tangan terbuka dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwwata illa billah walil azim. Ingkang nomor kalih kula atas nama rombongan matur sembah nuwun atas napa niku pasugatannya yang tiada tara, dan apabila di dalam rombongan tersebut wonten menyalahi ada salah kata maupun perbuatan, kula sebagai wakil dari rombongan kula aturaken pangapunten ingkang kathah dumateng Bapak Suwardi Tuin Ibu Wasinem. Kemudian kula sasampunipun menyerahkan Mas Kiki
dumateng Bapak Suwardi maupun Ibu Wasinem inggih menika Mas Kiki menika dereng mempunyai pengalaman untuk berumah tangga. Maka dari itu saya mengharapkan kepada Bapak Suwardi maupun Ibu Wasinem untuk bimbingannya dibimbing apabila kurang berkenan di perbuatannya, kurang berkenan di wonten Bapak Suwardi maupun Ibu Wasinem, kula sebagai wakil dari Bapak Bambang ngaturaken pangapunten butuh bimbingannya. Soalnya dereng berpengalaman itu Mas Kiki itu. Dan dumateng Bapak Suwardi maupun Ibu Wasinem nggih kok menawi Mas Kiki niku soalnya dereng berinteraksi wonten keluarga mriki dibimbing, dan mudah-mudahan secepatnya Mas Kiki bisa berinteraksi dengan keluarga dari Bapak Suwardi maupun Ibu Wasinem. Okay. Dan kula berwasiat dumateng kemanten kekalih ini trik keluarga sakinah mawaddah warahmah. Pertama, saling percaya. Kedua, saling kasih sayang antara kedua belah pihak. Dikarenakan apa? Mas Kiki sekarang sudah tidak sendiri dan Mbak Damayanti juga tidak sendiri. Keduanya sudah saling erat antara Mas Kiki dan Mbak Putri Niko, sudah ada tali pernikahan, sehingga Mas Kiki apabila ada sesuatu harus rundingan sama Mbak Putri. Kalau keluar pamitan, keluar kerja juga pamitan. Oke, itu pesan saya. Kemudian yang terakhir, pesan yang terakhir, tip keluarga sakinah mawaddah warahmah, jangan pernah meninggalkan sholat 5 waktu. Itu tip antara keluarga sakinah mawaddah warahmah. Saking kula sebagai wakil dari Bapak Bambang Priwanggodo. Mangkaten atur kula kok menawi wonten khilafnya kata-kata, kula nyuwun agung pangapunten ingkang kathah. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi sebelum pengiring rawuh mendunia rapat-rapat, tapi begitu sudah rawuh mau masuk ke derot, alhamdulillah padang sumilah menandakan kehadiran panjenengan sedaya, membawakan aura positif pada hari ini. Moga kita mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ataba alaina wa hadana ala dinil Islam. Qala rabbi shrahli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadratul mukarram, para alim ulama, para kiai, para sesepuh haji sepuh kang kula hormati, dumateng wabil khusus tamu agung keluarga dari Bapak Bambang Priwanggodo kaliyan Ibu Siti Aisyah lan sedaya para pengiring saking UKA RW 2 dan RW 2 musuh RW 1. Jadi tonggo kayak pertandingan Agustusan. Ingkang kula hormati bapak-bapak, juga kepada Sohibul Hajah Bapak Suwardi, Bu Wasinem lan sedaya para keluarga besarnya dari Jogja, Gunung Kidul, dari Malang, Pasuruan. Ini sampun rawuh sedaya alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kula sedaya
Ingkang kaluaran hormati, pertama-tama monggo sareng-sareng memuji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bikauli alhamdulillahirabbil alamin atas segala rahmatnya sehingga kula panjenengan sedaya bisa rawuh di tempat ini dalam keadaan sehat wassalamah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu salamuhu kita aturkan kepangkuan beliau baginda agung junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saya minangka sesungguh wakil dari Bapak Suwardi ke Ibu Wasinem. Pertama mengucapkan syukur rawuh. Terima kasih rawuh panjenengan sedaya di sini membuat kami bertambah bahagia, tambah semarak sehingga kami di sini bisa menyambut panjenengan. Sekaligus mbok bilih di dalam penyambutan ini ada kurang lebihnya. Anggenipun gupuh lungguh lan sungguhnya kok kurang meranani wonten penggalih panjenengan. Saya mewakili keluarga Bapak Suwardi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kemudian yang kedua, tadi sudah disampaikan oleh Ustaz Zazuli. Ya sudah pasrah pengantin putra Mas Rizky Hendriansah di paling ganteng sak semumi. Nang RT 6 ae Mbak Putri ora gelem ya. Akeh cowok sing ganteng tapi kok pilih nang UK gitu. Karena sudah pilihan. Sejak putri kami Mbak Julia Putri Damayanti ini dipinang kalian Bapak Bambang sekeluarga untuk dijodohkan dengan Mas Rizky, Bapak Suwardi kalian Ibu sudah menata, sudah berbeda. Suatu saat keluarga ini akan kehadiran satu orang lagi anggota keluarga, yaitu Mas Rizky. Sudah ditata secara batiniah lahirnya. Sehingga pada saat hari ini panjenengan sudah memasrahkan Mas Kiki kepada keluarga kami, insya Allah dengan bacaan Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah, kami keluarga Bapak Suwardi sudah siap menerima Mas Kiki di keluarga kami dengan kondisi apapun. Ada kekurangan, ada kelebihan, sudah kami siap menerimanya dengan tangan terbuka, dengan legowo kami pun khawatir. Tapi Mbak Mas Kiki ya, ayo setelah nanti berada di rumahnya Pak Wadi, ya nanti yang wajib ditutur datang kemanten kekali Pak Wadi. Mbok bilih mangke wonten uka dalemipun Bapak Bambang nggih ingkang wajib pitutur dhateng putra putri nggih Bapak Bambang kaliyan. Nggih. Di kampung kita itu butuh generasi penerus, generasi muda yang punya wawasan yang nantinya akan menggantikan generasi-generasi yang sudah generasi Z. Sebenarnya sudah generasi Z, butuh generasi yang akan melanjutkan. Itu nanti tugasnya Mas Kiki kalau berada di sini, monggo, ayo bonus terawih, ikuti aturan sehingga kampung kita tetap menjadi kampung yang baik, kampung yang rukun. Jadi berkata Bapak Ibu, kami sudah menyiapkan jauh-jauh hari, sudah menyiapkan untuk menerima tamu agung saking Uka. Sudah kami siapkan jauh-jauh hari, sehingga pada hari ini jenengan bisa rawuh di sini, syukur alhamdulillah. Mudah-mudahan, ayo kita doakan kepada mempelai berdua ini dijadikan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mengatakan sebelum dari saya kok rasanya wis rada awan, rasanya wis rada sumuk, terus wayahe es metu jenengan. Tolong kanca rewang disiapkan
Apabila wonten kekurangan tutur kata saya yang ada kurang berkenan, saya minangka wakil dari keluarga Bapak Suwardi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sebelum saya tutup, mari kita berdoa sekaligus untuk mengiringi, mendoakan mempelai berdua dan kedua keluarga ini. Mudah-mudahan kebahagiaan terus berakhir, dijadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah selamat di dunia wal akhirah. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan ya'ala, hamdan yafi ni'amah wa yafi nashidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Barakallahu lana wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbil alamin. Al-Fatihah.